Sih, oh. wes resek, resek iki kok nengaren wis resik iki sing ngresiki sapa iki Eh lah Pak Pak kok ya sampeyan tega ninggal aku to Pak Pak Aku tuh dungakno ya Pak anakmu wedok loro iso junjung jenenge wong tua sing penting iki saiki diparingi slamet bagas waras sehat wal afiat Pak. Sampean yo tak dungake iso nderek nang ngersa ning Gusti Kang murbin dumati yo Pak yo. Aku jane seka kangen kok Pak karo sampean. Mbokmu. Apo iki mau orang nono wong Ojo bingung, Pak. Aku bodohmu. pak Oh, oh. sampean kok aku ngimpi pernah pak ya. Orang. Aduh, lorongi. Aku, uh, aduh, piye Pak. Sampean oh. kok jadi, sampean nengin ji, Pak. Waduh, aku nenginnya ke Sekso Seksor piye Pak? Urip ulek Lha kok iso kaya ngono kepiye Pak, aku ora iso nulungi sampean kok, Pak. Oh, mbokmu, ah, mbokmu. Iso nek kowe aku, mbokmu. Kowe ning ngono krasa to, Pak? Ora kerasan ning neng kene mengentaike kontraane kok aku. Mbok nek kera ora krasa balina bae, Pak. Wong aku ya seneng karo sampean kok, Pak. lali jalane aku wis dicor kabeh. Aku ya sorry ya Pak sampean lunga aku ora nyangoni sampean, Pak. Ora tak kae duit ndak ya Pak ya. Iki ana kabar sing gegirisi. Apa, Pak? Kue sa anakmu bakal ditumpes kelor. Eh? Sedo ngomong ngomong yo cengkedek gede iki to, Pak. Kok Jenar piye aku salah apa? Merga wong telu kuwi dadi pengawak sial utawa kena disebut gotong mayit. Eh, gotong mayit. Heeh. Mm -mm. Terus piye pakku so, aku kolopiye, Pak kuwi supaya awake dhewe aku karo anakku kalis kok sampe kala piye Pak? Syarate mung siji. Syarate apa Pak? Ning isih-isih ditulung ta Pak? isa diwiradati wiradatane piye apa diruat ora ruwat iki cara kuno ku zaman kolonial saiki ruwatane modal Zaman milenial heeh uh -uh. syarate mung siji anakmu renggani uh -uh. rapekno karo si bugang pulungsari rapekno karo si dolembung Pak. Sik aku kurang cedho kuwi mau ngomong piye kurang cedho aku, Pak. Renggane rapekno karo bogang, togan. Kulungsari no karo jo lembung. Aduh aduh, Pak. Mbok yo liyane, Pak. Aku ki arep tuwa ora bogang yo rada nek, eh, Pak. <gulian> Mesakke anakmu, Pak. Yo kuwi srana kok. Jur kuwi ya aja iden. Piye kuwi Pak, dene anakmu ki mesake aja pambok liyane wae, Pak. Weh kandani liyane kuwi wis diborong wingene ne. <tuk> Terus piye kuwi Pak? Waduh. Ya ming kuwi syarate jur kowe rabia entuk Pak Lurah. He? Eh? Entuk Pak Lurah. Aku. Heeh. Uh -uh. Untuk Pak Lurah. Oh, oh. Ya ini aku ngono gelem-gelem bae ning kono gelem, -gelem, gelem ora Pak? Engkau tak seranane saka kene. Ngono ya Pak ya. Heeh. Oh, oh. sampean ya tega. Sampean ya seneng nah, aku dadi bojone Pak Lurah. Kowe menene sing ngayomi. Pak Lurah kae miturut netone, dalane oh, oh. uripe kepenak munggah. pangkate. Oh. Ya. Warne ngono uripku saya kepenak ya Pak ya. Heeh. Ya wis lah, ora apa anakmu entuk karo batur-baturku ora apa wes wis sing penting aku iso rabi karo Pak Lurah ya Pak ya. Ya ya nek ngono iki aku ndang ningkah ya Pak ya. Iya heeh. ya Pak ya. Ya. Wis ngati-ati sampean sing kepenak ya Pak. Ya. Babe. Ya. Gang. Keminggat ning ndi cah iki mau. Gag. Kon wah. Piye, Kang? sukses? We, tadi lho. Pokoke jalu lur ngopo-opo sukses tenan lur. Nah. Piye iki? Mbok randha tak wangsit. Nek ora manut aku tumpes kelor. Terus Sarate renggani kudu rabe karo bogan. Ulungsari karo Jo Lembung. cocok. Cocok laku. Ah, ngepek mbone. sutradarane sapa ijolan bae. Oh koyo sandal ijoli-ijolan piye? Iki aku langsung mungku-mungku ya -mungku Pak, mbok omongi kuwi mau, ngombe atimu. Wo <tuk> ora oh, telek oh, ngombe atimu. Eh, saya ora ngerti Pak Lurah. Sing jenenge Mbok Rondo niku duweni Wahyu. Wahyu sing satenane ibarate kuwi mutu ora sing jurung kegosok. Niku jodhone kalih wong sing duweni Aja demang, aja bekel ning lurah miturut primbon. Weh, oh lah terus ning kowe nek dadi karo terus aku dadi apa bare lurah? Lah lurah camat to. Wah, wow. geh niku. Pocok apa okeh. Loh, kata camat niku ora suwe jenengan. Loh. Terus ora suwe raksasi to. Orang udakara karo tengah tahun, munggah malih. Oh, dadi oh. apa? Bayi. Lulu mlebu kraton. Oh iya iya. Ala ganten kraton. Ya, ya. Cocok Cuk niku, Pak. Cocok niku. memang kudu prehatin sampean. Prehatine. Eh, ngedepi wong kaya ngoten niku kudu siaga. E. nenek ora cucuk undak undak-undakane blonjo, bengoke ra cucuk Langkau diguneng skincare, entek malah tombak aku pilih lurah nunggu no. bloncone Buat emiten skincare, emiten medicare, barang entuk <laughs> Sabun <laughs> Langkai, wong sampeyan Pun, saat ini, wine sandangan, ngaku sandangan sing apik ape Ye. Tak temokke kei, renggani pulung sari Cancak Iya, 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 Eh, tambahin, eh, tambah kei Lah aku wis ngi mau suwe. Iki ya tambah meneh. Lah aku wis ora Cepet dadi camat soklat amplop lho. Piye Soklat coklat. Ah. Amplop, soklat ku jenenge ora ngamplop nek soklat niku dur tak balekke. Ampun dilihi lho. Ora ono. Di rene. Sari Ndok Bocahke nang endi kok ya kawe cilik senengane delikan kaya ngono lho mengko Mbak mbayune sing delik bocahane mesem-mesu. Ulung Sari Ana ngendi ta? Mbok ya aja ngono kuwi lho senengane kok ya delikan ta? Ndok Neng ndi? Apa ya ndelok ning nggon wit-witan kaya ngene ta? Ra ana. Nduk. Ulung Sari. Bocah ki jan. Kok ya senengane delikan lho gawe bingung Mbak Yune bae. Yo ben seneng ta Mbak Yu. Masa ora entuk dolanan? Yo delikan ki yo dhisik jaman cilik apa ya gedhe-gedhe kaya ngene arep delikan lho. Lah awake dhewe ki apa wis gedhe to? Piye? Awake dhewe ki wis gedhe to. Ora ora kok ora kok ora. Aku kok ora kraoso nek mundak gedhe yo Yu. <laughs> ora kok seger. Lah yung ngene ki jenenge memel. Lah iya. Mbak Yu, yeah. Nek Mbak Yu mau kandha, nyawake dhewe iki wis mundhak gedhe. Wis akhire dewasa ngono Lah, yeah. aku saiki pengen takok. Takon nduk, Cahayu gandengan kaya Ya, ya ngane piye? Ndang takon bocah Ayu. Lha aku jare kesayanganmu, badhe ngan ora oleh tak tinggal dhe. Oh, Ojo gala, galak-galak lho karo Mbak Yunek ya. Jare pengen raket, ora pengen adu-adu karo Ayo matur piye? Lah yo, aku ki pengen takok, nek awake dhewe ki wis gedhe, Mbak Yu ki lak duwe kae pengenan. Iya, karo priya ngono lho. Ngene lho. Pacangan ngono. Iya. Nek umpama-umpama lho wong umpama kena bali to. Nek duwe pacangan ngono pengene sing kepiye? Kur wong lanang eh nduk nduk marae loro ati nduk. Apa iya to? wes tahu berarti. Yo dhisik kae sak suhene. karo Mardi ka lho. Mardi yang dodol pitek kwe, kok yu gilem abu pitek Orang omong dodol, kwe juragan Oh juragan oh. Yosak suwene mardi gandeng, karo sopo kwe Aku jadi sakit hati kok Terus trauma Trauma, ga, aku gak cedak karo ngelamang Lah kurang taui yu, aku kok kepengen yu Ya dicoba Aku mpomone, opo kepengin seneng karo sing jenenge priya ngono wong no. lanang ngono kuwi Piye pengine sing kaya apa? Aku ki pengine ya sing gede dhuwur ya. Yeah. Bagus, kulité putih ngono kuwi. Ning lah yen lemah piye? Piye to kok ra lemah? Ijené menungsa ki karo menungsa masa menungsa arep lelempuh. Oh, ono nah, gojekan to, Nduk, kacileh ya. Eh, iki kok kat mau ibu ora katon yo? Ya Ibu tidak ngendi ya? Ora dipamiti to? Ora oh, ki? Lah iya. Duh, Ibu e dhewe ki senengane merem iya to. Lho. Simba! Ya ampun. Sue banget rada kondur-kondur tamba aku mung tinggal sedilite kangen. Lho. Iki mumet eh. lho ya aku. Aja. Aja dijakmu pengubeng omboke migren e kumat -e. lho. Heh. <tis woah muitasuk> euh, <SILIKANLike> eh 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 kok mbok piye iku rada ngono ya muncul sithik eno ya Ho oi semloro timbak rek beda karo biasane ngono ya Nak aku biasane ra iku ki mlumpuk ngono saiki ho oi iki kok kepiye ya da andani kabeh mergo rasaku ki sekon jero ki apa ya auraku ki njur metu ngono lho saking senenge atiku ngono lha mergo apa nduk rene nduk Tak kandani, sing jenenge wong urip yeah. kadang-kadang sak uripe iki kepenak ni kadang -kadang yeah. ning kadang-kadang yen grekoso. Ya ora. Ning iki awake kepenak sak terus, Mesthi bakal slamet kowe sak anak-anakmu besok. Aku simbok kulungsari bakal kepenak, bakal slamet. Sesuk nek kowe duwe anak, sak enak turunmu iki slamet kabeh tak kandani. Malam medeni kaya kebukahe lho, Mbok. Eh, kebuk Kiai Slamet. Kuwi udu ya. Tiges iki slamet, ayem tentrem bagyo mulya. Oh, kaya ngono lha iki karane oh, eh. piye, Nah, iki ngene. Aku ki rak bar anu uh, kuburan, aku pamit nilihi bapakmu to. Nah. Wong nek arep bejo, iki mau bapakmu kuwi mangsit aku. Lho. Mangsit? Bapak? Eh? Ayayu kok budheg to kowe Apa to Mbok? Wangsit. wangsit. Bapak iki sedo lho, Mbok. Iya sedo ning ana suarane lho, Nok. banget suarane. Suarane bapak. Heeh. Ki menengene iki. Duk. Iki arep ana dahuru. Arep ana pagebluk. Hmm. kuwi. bisane kowe slamet sak keluargamu, sak turun-turunmu, iki ono tebusane. Tebusane apa pak? Supaya selamat aku ngono to. Nah, <tuluh> elok aku jurnal. Malah <tuluh> aku, aku udah diwetti ya mbak. Aku udah diwetti kok. mbak malah bunga happy itu. Malah happy itu. Iya. Saya jurnal mantan, orang tua, jadi mantan, mantan. kabel. <tuluh> Eh piye? Dai sawang kudu dadi mantan piye? Kok yo pas karo kepengenanku mbok aku mau lagi nartan karo mbak. Simbok. Uh, aku uh. simbok kulungsari dadi mantan ngono. Eh, mbok yo nyawang umur ta, mbok? Mbok nyawang umur piye? Eh, lah, engko simbok ki wis dijiwit wae, tekan ngendi-endi lho, apa yo yar... rabi meneh? Lha orang mergo kuwi lho piye? Nyatane bapakmu, aku dhewe mau sajeroning Seka kuburan tekan ngomah iki aku ya mikir waduh aku nek duwe bojo meneh njer aku nek bengi piye ya <tik> <tik> Mbak Mbak apa yo jek kuat Lah <tik> kuwi aku, aku, aku dhewe ya terus aku gaya piye <tik> <tik> eh, Mbok ya sing mbok ya malah ya dagelan iki Dagan <gulang> kepen, aku keting perinti nyeru mangsamu Bapak emuni kaya ngono ke aku nyeru Nyus nyus ngono kui Bayang aku kan nyeru se ngeraurat <cuk> se Nek ngono kaya awet dek neng skin care mbok Dan ayung luluran <cuk> se luluran Kosek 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 <kusik. cuk> eh? Lah, nyeru karo sopo yang dadi manten Wong yo pasangan wa iyo orang dua lo mbok iki wes mesti jodoh karo Pak. Siapa? Gandra ireng Aduh jantenan. Bagus mesti. Hmm, bagus. Ya perkara bagus ora iki nek jenenge wes jodoh ra ya. <laughs> Orang aku kudu bagus. Aku, aku nunggar ngomong ke karun, derdek-derdek piyeng, kenal lho, nak? Banjir piyeng, Mbak. Aku anjir bayang ke terus, aduh, aku isin, aku... Mbak! Aku yang melu isin. Aku juga nge-banjir, nge-banjir, perlu ake Aduh. Aduh. Mbak! Ayo, tombol. Aduh, ngurung-ngurung, aduh, aduh! Aku kok kan lho nek balen karo Marsi kae 5 taun 5 taun urati bojo aku kok entuk waset kaya ngono iki seneng-seneng rada piye ngono lho ayo ndang sopo iki wis sesek ndang turu lho ya nek bengi lho lho ya ning aja kamarku aja karo simbok lho ya ora aku tak ning jaba ning latar ya wis sampo sampo sapa to mbok marahi ngene ya

Gede-gede <laughs> putih kaya bayangan kukui Ya piang ini nyanyol-nyanyol kaya ngomong ya ampun nanti bisa ngoni ya mbak? Iya toh, terus Ini ngerti aku randedet, jadi timbali kepo yang seneng <laughs> Ini, ini aku Ya terus, terus kowe nak Aku, kowe <hutup> anake anake Anak <hutup> <hutup> kowe anakku <hutup> <hutup> Dan dijodoh karro sing jenenge Bogang. Hmm? Ah, <laughs> kok <Gak> piye? Ketemu. <pembantumu. laughs> Ora ada-ada Nak? Iya to. Bogang iki Bogang kuwi lak ya bature dhewe Lah batu iya. Ora usah golek ada-ada to, cepet kabeh. Nek mbok sampean lak eto bagus gede dhuwur ya to. Heeh. Sugih lurah. Iya, iya, Bareng Mbak kok yo njot, Bu. Bareng gani kok karo babu pi piye Iki wangsit lagi, bawah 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 Kowe Lho, kowe entuk si hogang. Terus kowe bawah aku. Aja seneng sih se. Kowe entuk jo lembung. Piye? Eh, piye? Apa ora mantep bawah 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 Lah bawah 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 Bunga do, bunga Ayo. Jalem mbok ya tunggalnya mbokam, kuih maknom mbok, kan diberakannya mbok, kuih, wang si luput, kuih. Luput. Luput ke pih ye. Nah, apa ya. Nanti kira luput, ya. Apa ya, nopong ya, anaknya dipakake karo bangsa bongso kaya, ano. Orang dipakak ke di jodohkan, dok. Mbok, nyat bener, yuk. ora kutu gak gas rupa. Orang kutu bondo. nang urang ngono-ngono banget to oh, Mbok. Duh. Iki ki wasit, wasit. Aja diwanti-wanti. E lemak tok lho. Dipiyer lho, kuwi ngentek-entekke -nge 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 ragat tenan lho Mbok. Ora apa-apa, malah rasah tuku kasur. Ngono. Oh, Wes pokoke iki wasite bapakmu kowe kudu ngladeni. Nek ora, awake dhewe arep ditumpeske lor. Milih ndi? Ha uh, ngono wae. Logike kudu tu gelem ora gelem. Piye, Nduk? Lah piye ya, wangsit, alasane wangsit, wasit. Eh, ora alasan ya, iki tenan kok. Ora ngapusi kok. Heh, iki ku kudu gelem, pokoke ora gelem mos ciloko. Iya. Aku mending ciloko, ya, aku, gah aku, aku. Loh, tapi ya piye to? Lah wis lah wong rabiar ora ya padha e cilaka Eh, ora iki mbosi anu neng ndi iki? Tak tarine. <laughs> Legang. Gang. Lah, kuwi jodomu. Wong. Mbak Yu. Yo, muda cemlorot saya. Boga. Kuwi ki arek ketoprakne ndiye? <tie> Loh. <tie> ah, pripot ta jenengan semi lodrok ngeten iki. <tie> oh, Loh kok bagusnya raja, Mak? <laughs> Kadang-kadang kalau dikonek, Bacet bagus, ya nyatanya ini kelewat Ya ampun Ibu <tik> <Bukit> kelihatan sampai tidak lupa aku. Eh, lho, tenang ya, Mbak Egoe oh. Ripon, Mbak nah, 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 nah. Anu, iki Anakku Geh Tidak pasrah kekowe Alamu, Bu, geh <laughs> Si ngano Renggani Geh Pulung Sari Ini sih, ada mana ini? Wah, iki yo mau-maune <laughs> piye lho kuning kuning wong jengku eh <guh> eh eh iki nyanyi apa biyo rekae gandrung oh etake gandrung wis dandan manten kok niki kok capo wonyo itu sewan siji tho eh didum niki jero ne kula jabone opo dadangku amane ya ora apa-apa dadi manten kok <laughs> iki <Inyaki>. la <laughs> ya sembok iki lho. Ono lombae. Lah <laughs> iya to. Aku iki wae wis eh. oh, wanita ipati nduk iki. Kenan aku ning ngomah ora duwe kaya ngono ya ora repot. Ora kena nek sampean milih iki hukum kurungan. kurungan tidak pada tidak untuk peruntukannya, itu untuknya ya ini nah. kowe tak kei citrakso citraksi so, citraks. <tuk> <tuk> oh, sing aku kok iso citrakso citraksi ora apa-apa sing penting itu iki pangkat pangkat wis <tuk> dadi estu niki Pak Di wis pun beres camat <tuk> rong sasi <tuk> bayi cedak sing mbok wae nyocok niku <tuk tuk> wis Apa mek ngethop ra sewenge ta mbok penthil Ya kuwi sedhak kae. Iki jane nek nek nglirik ya demes lho. Demes lho kok demes. Oh lho iki lho ning kene deket Sayang sayang. Sayang apa? Lho. Piye maksude? Maksude piye iki mau piye? si ngapet tau, kalau kita kenapa? -ki aku ngga, aku ngga Cipang Siti ini jelas dengan aku dari ibu mu mbak Rondok, aku ini dari bujuk nah, itu sayang pegah lah iya, lo menyesalkan Dhani kok sayang ku kuya, Beb. bebek, <laughs> yang... eh, gue nyeluk gue bebek, bebek apa yang ini ngapet gue nyeluk gue siapa? lo, halo besti hahahaha <laughs> <laughs> Niki, <laughs> uh. orang lirik woy koyong lirik. Ah, wes mulai sip nih gue. Ribuan penggali ribuan. Ngerjek oh. nah, yeah. ini. Kalau lagi edik edikane. Tenanan lu. Pangkat, oh. pangkat. <laughs> anu, mangke nganu je. E, nek, ampun germet tangan kula lalu mangke. <laughs> je. Kalau wawon ten wingking dalam mireng, nek bengi bie, nek bengi biye ne, Aduh. Sela nggerat Niki surung kowe kok ndomblong wae malah kaya dicanggamke ketoprak. Lah <laughs> <Ngapain? laughs> aku ki gumun nak kami tenggenen kowe. Priton Pak Lurah. Nggih. Mengke nek budal ya betot petak mawon. Ngopo? Kagem napa? Lho, mengke dak kena susu kadaluwarsa. So. <laughs> anu ya. Piye kemun iki? Anu niki mekenek teng dalang ngoten leh? Kena susu kedaluwarsa daluar so. Oke. Okay. Ngamur bayu <laughs> <laughs> Wah! Wah! Kocok gojek! Pas! Niki lakone ketuk prak. Plas. Pas! Pas <laughs> bon. Niki judulnya waw kan, Surung Luntung Dudut Kato toh. Oke, <laughs> <Ange, laughs> Pas! <laughs> <nih>. <laughs> Neng tena nompor lagi? Oh, pangkat, pangkat. Dicoba sih Pun bon, boster dereng? Dereng. Wah, bos teriin. Ini gue harus imun tubuh. Oh. Harus ketiga kali. Justru kalau lebih tahan lagi keempat kali. Mbok jenengan ngombe sianida ora popo. <tik> <tik> Pak Lurah. Nadian aku seling serius maku, Neng aku iseh mampu. nih solahmu kang mas. <tik> <Ayai>. <tik>

rupa ini Betul. Sing penting senajan kesingi elek. Elek. Sing penting sinyale. Ya. Menunggu wae mergo bagus kui inner beauty. Iya. Yeah. Mutus konjeru. wicaksono sono, dik doyo, nyawidi, greget, sengguh, ora mingkoh ya. Mingiki karo kui. Lah. Betul. Nek dik doyo ini aku yeah. ngerti.

Yang penting ki beautiful duk Ya, yes You are beautiful Beautiful Aku cantik-cantik Dengan dirimu Tenang lah itu Eko yang ngono yoyoyo Iki kowe jodoh karo Iki kowe manutah wes pokok e Wes, manutah dek Iki kowe reaksasi tenanan ura Tenang Pokoknya kowe jodoh ne garis bokong sama niku Salone, camat. Nek ijolan aku sudah tip ulu ulu serapopo wes. Oh jangan begitu. Tidak untuk peruntukannya. Wang situ yang mana nih? Wang situ. <tuh> niki we niko sama rento. Wang mau cukai mau dipindah sekolah aneh nah. bu rento. Saat niki bucu lebih parah itu. Neng bu, anda kui apa yo ya, kerso? Lu ngarupan lu tarinan say. Pripun Mbok Rondo kira-kira atine srek napa mboten? Lho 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 lho, lho kepiye to? Wong kaya ngene tak diklari. Mbok saiki ninggah ngono wae wis. Ora popo. pun dendangke nasib eh apa naib. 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 Naib bae biyen. Naib bae Nah, saiki iki dirampungke wong telu. manten telu. <g�et S>. Dek. <ydosi> eh, seneng Duk. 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 aku. Dek. Lu ngopo iki? Buh, lho. Regani. Lho. Burung sari. Ayo dadi mantan, Nak. Lho, kene nguri. Ning ndi iki? Lho, oh, wis siap bobok iki soalnya ayo disusul, lho. <tus> <tus> oh, aku eh, kalau kan udah dede weh Eh, ini gara-gara aku MC Loh, ini mau mbak kapak kapal aku udah dilungo Sumpah dari aku lo napak-napak Ya, ini mau nyatanya mau ajak Jare kok jare lunga kabeh. Kowe iki? Ayo kowe, ayo kowe. ketemu lho ya. ya. Sik D. Ayo ta kowe malu ta. Kok malu ra? Lunga jareke. Pokoke golekane Apa jare Yang tadi mantan kok padha kewe? Gandek, gandek. Oh iya. Oh, oh. yeah. <laughs> Bak, aku sih gelaku ayu-ayu Inilah yang dinamakan pucuk dicinta ulang tiba. Pucuk dicinta ulang tiba. Sing di kakar pakai iso ketemu. Ayu ya. Ayo. Ayo. Ayo to. Piye? Ayo, sae. karo nggih, kono sing ning kono karo sing kene tetep ayu sing kene. Nggih, nang nggih. Kula aturimu. Wong ayu-ayu, manut, manut. Jenengmu sapa? Nggih ditepangaken kula renggani. So. Renggani. Renggani? Nggih. Kowe Ulongsari. Renggani Pulosari. <tuh> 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 kok kumun <tuh> <tuh> <lantengkan kang> <tuh> kok wonten ning Kang Lebak. Wah ora iso e Kak. Ya iki. Ngene ngono ora geseh karo impenku. Nggih niki Lajeng panjenengan niku

raja lelono lelono sing bagus dhewe sak kadipaten nggih niku omah demeng sugih dhewe sak kabupaten sing duwe panguwasa sing duwe panguwasa apa okay. wae mesti kasembatan. lha niki kok nganti mlayu-mlayu tekan iki kok nganti tekan gini mlayu-mlayu napa wes ben tok mbak yu kene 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 Munggo, munggo, munggo. Ini kan pengayom, pengayom, Lani pengayom. Nah, ini kok baten, -baten kok, Gek, pripon, toh? Kayak rojong ini. Ini <laughs> tetap tak nganti kelanganannya kelangan adipati. Biye, apa-apa, oh. kok nganti kok nganti ke darang-darang pelayu-melayu. Prasojo, baik. Ngomong orang, Duk. Ini babakan rumah, lho, Duk. Ngaten, lho. Iya, apa ngomong, baik, baik. Anjing adipati, hmm? Kula menika ora popo. Kowe ana apa? Kalih adi kula niki. Heeh. Hmm. Ajeng dijodohaken nanging kula mboten seneng kalian pawongan niko.. Kulom. Bener. Bener. Bener ora keliru. Bener. bener. Loh kok nekmu dijodohi iki ki to? Oh. Keliru. aku jodohmu.. Lah kok saget. Ngeten yeah. ngeten, tenane ngeten lho, ngeten, ngeten. Kanjeng adipati niki sing jenenge ajeng mundut garwa niku mboten sak sake wanita. Nek kepengin dipundut garwa adipati niku nggih mboten gampang. Yo, ajeng munggah kabupaten kemenanggel menapa melih sinten wau rengginan? Eh. Renggani karo karo Renggani. Renggani prasajakno duracara. Nah, Mikantuk wangsit nek ajeng suweta tenjeng adipati wujudipun kados njenengan kekalih menika kuwi tenan diajeng mulo ayo, ayo. Boten boten manut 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 wae manut wae mboten sak karepe Ke... Kau temayu, kau. ayo kalau ngarep di penak ke pemanu ayo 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 ke wah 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 ojop ayo wah orang kok malah kuei aku iye orang kaya nes lo ayo orang kaya ni tototi ayo ayo ayo, ayo. ayo.